Ingin ngopo? Ani kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Aku kleru omong kok. Lah iki ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu. Nganti kau Bocah semene bocah iki sak anakku lho, Din. Alah, biasanya jenengan ya nom tua ya gelem. Asem. Ya lah. Iki sak anakku ya antek iki sak. Hati-hati lho, Tin. Kuliah. Iki biasanya ngaku-ngaku anak, engko bare yuk terserah dia. Aja percaya. Iya. Rasa percaya Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Apa? Kagul dhek ya mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampaian iki. Omongane ting celebung ora karo-karo. Ora wae. Iya. Lho ana sing percaya penonton. Oh wae. Kae cetha PBKS. Ndi sing muni ndi? Tawani ngaceng. Iya. Ayo gede kowe nembang. Iya, sing apik. Napa niki? Engko. Liwong ki mengko kari dhewe. Urung-urung kok liwong, adu-adu tekan kene kok mengarep ngrungokke liwong. Mbok tuku kaset ning omah kono wis malah tengok-tengok penak. Iya, isih ana tembang kangen panyuwunan pirang-pirang ana pepeling kok liwang-liwung. Iya, ayo sing jeneng piyai nonton ki bebas, ngarani apa-apa bebas. Ngono lho, Mak. Ning ki nek pamundutan pirang-pirang diurutke engko sing keras dhewe liwung. Lah liwung kok atin, anting karo sing lemu-lemu iki kon medhun kabeh ya. Nggo penutup ya ngono kok ya. Dadi ayo liyane liwung sing kepenak-kepenak. Tembang kangen ya ana, peling ya ana. Ya. Nggih napa? Apa? Ya. Pepeling nggih. Nggih. Ya. Pepeling dibawani ya. Rukun Islam kang 5 puniki Neno katindakna maring para sama neno aja padha ditinggalke neno Rukun Islam puniku lelo sahadate sah Arisa kayak anak musik gendon nangom ganggu wong ngrasake pepeling Ngantuk Pak niku, Pak. ayo kon bali ya Kajenge, Pak. Kajenge ajeng nonton kok. oh ya wis ben men seneng layang iya anggap kok disuarake sasake dirumbokne oh atos kowe iki ora ambone genah halus kaya ngene kok senengane kowe iki sing kasar sini ku nek kalih kumpul kalih sinden-sinden ya ketok kabeh lho apane ya asline asline Risa heeh oh iya ben ya kaya kowe barang kaya ora kowe iki ketok ayu ra mergo dandan nek ora dandan ora dandan turu ning mobil ya